Dut. Halo. Weh. Sopo lang? Weh, ra kenal. Kok channel ra kenal bareng Pandu ngejak jalan-jalan lho. Mbak Papa sama Mbak Vivi. Mbak Febri. Fan apa? Fan dari Surabaya. Duh, buat ranggone ndaki. Iya, iki ndaki ya iki. Iki ndaki. Yang pesan ngombe, Mbak Papa. Pesan ada lang. Ngombe ini apa? Arak. Seneng aneh arak. Duh, aja rono-rono ceblok lo. Awas lo. Bisa pura apa? Gak bisa aku, Pak. Gue gak apa-apa dijajal itu. Jajal gak apa-apa, Pak? Personal lagi 10. Ambro lo. Ambro dandani lo. Montare wong ora arep. Eleme garene patuh hukum. Eleme gaene. Wis tak opo metare. Patuh hukum lo api. Nggih, monggo. Coba we. Lho lho. Lho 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 lho. Sopo rai. Cek sik bensin entek engko, Dut. Hah? Ya. Raiso. Raiso, Pak. Tiba kok, Pak. Ajo, Pak. Jang. Lafa suci air ini. Jang. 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 Layer saya no. Lulu terai ke aku. Sempurna. Ayo bandit dia. Tuh jalan gedang mas sih. Senengannya gedang. Gedangnya mas. Anu lagi. Ara-ara lagi. Senengannya gedang Londo. Eh kemang gedang Jawa. Durung teko to ngombe ini. Ki nge bintangnya Woko Channel masuk gak lur iki lur. Rangga masuk ae to iki. Mbak Febri sama Mbak Papa. Menemben lur iki tayange lur. Amin. Jangan gawe film bulat ah iki lho. Bulat kaya entut iki. Bulat kaya entut terus mulan. Iya ta. Pandun lu gak bali gue ilang kok. Nyasar ben. Masa petuk koncone ning dhuwur kono. Eh. Mangki. Ndruwu, koncone ndruwu. Nah, iki lho kuwi gedhi. Ini gedange. Gedange sing ndi gedhi. Aduh. Kayak bandit India teko. Iya lang. Ki carane cewek gak kenal terus bojak jalan piye? Coba sampean kene kene. Oh. Iya Mas nyasar Mas. Nenteni sapa sampean? Nenteni sing ditunggu gak pasti. Nenteni yang ditunggu gak pasti. Ayo ayo ini kok. Bojoku digawa uang Mas. Lele.
Lah sapa? Koncone, kancamu. Mbak, iki opo cek? Parkirin kono ge dalan lho. Buduk. Sampeyan yo tak parkire pedhaku. Nggih, siap. Nyapa gak mbok parkir ning kono? Keluan sampean opo? Kok keluan ya bagi kan. Pede kene. Dicukun. Kuatan tiang lagi acara lo. Racing, lagu-lagu racing. Ini bapak lurah kene. Ini Pak Lurah Parang. Oh, Pak Lurah Parang. Asmane pun aku karo bapak tok. Pak Daryono. Pak Daryono, kepala desa Desa Parang, Kecamatan Banyakan. Orangnya sangat keren. Iki dusunnya ndi lho? Dusun Lepu. Lelur nang mendaki rene lho. Ini banyak tanaman bunga. Contohnya bunga tadina. Ndi? Bunganya. Oh, gitu. Nah, iki bunga-bunga rindu. Ada bunga. Iki ya, bunga apa? Bunga. Bener bapak iki lho bungane ati lho. Gitu. Jadi mohon maaf ya di sini juga banyak orang habis mendaki Gunung Wilis. Ya mendaki Gunung Wilis lho. Itu nanti juga mau mendaki. Yo, masih main iki. Ngadi luwe. Ngadi luwe. Oh gitu lho ono. Iki ngadi luwe kabeh, Mas. Iya, campur. Campur aduk iki Mas ndi? Dari Kediri, Brawijaya. Oh, kene dah, katang ayo. Wong wedi karo kowe bapakne. Selamat sore Mas, Mas ini Mas. Lho, wong wedi lho nduk karo kowe, Dut. Aja. Padha-padha bong salah lembute. Ini dari mana? Kapal. Tim Kapal. Alam. Ini tadi habis melaksanakan ritual apa? Area ekspor area air terjun. Air terjun. Selokaja. Oh, selokaja. Ini semua kloya Mas ya? Iya. Oh ya, sana juga masih banyak ya teman-teman. Masih tetap semangat ya Mas ya. Semangat. Mana suaranya? Jangan lupa nanti di like, comment, dan subscribe di Woko Story. Oke, oke. Mana? Woko Story dari mana? Dari Kediri. Dari sini aja Pak. Woko. Woko channel khusus untuk mengupload film-film komedi sama Woko Story. Atau kita akan promosi akan nih. Pesawat ulang kali orang kata. Pesawat ulang kali. Berapa? Pesawat telepon mau bayar. Ada ya, Bo. Jeneng kok ini siapa? Oh, pecah radio. Oke, terima kasih ya Mas ya. Sudah minum kopi? Belum. Tubas nih. Kanukane Pak, Iki YouTuber Pak. Terus teko kene nyampe puncak sekitar jam 4 sore. Terus dari puncak turun pagi tadi jam 8 sampai sini sekarang jam berapa? Jam 4. Oga perjalanane lho pirang jam. Perjalanane kok kene sampai ke puncak lho. Nerasong itu juga kalkulator kono lho. 8 jam. Oh, 8 jam. 8 jam lho. Ning puncak Gunung Wilis ya teh. Puncak Gunung Sandingu berang jam. Sajam toto. 3 sampai sajam toto. Ngene ya. Iki ya gunung lho Mas. Kowe kok apal lho, Dit. Oh, penunggune kono. Iki nek iki duduk gunung kawah iki. Ben lapo iku? Iya. Hmm? Iya.
kocok ta? Nek titanus piye? Kok lo. Ini anti corona. Oh, anti corona. Biar kelihatan di kamera nih lu ke channel iku. Woi. Jauh. Iki lho ku teken iki. Iki lho ku teken. Duh. Kudu lho aku. Iku jempolan ta pupu. Wedare. Itu menandakan se jadi jempolan itu gendut. Anu ne cili wui. Yang guyu, apa yang guyu? Kapan mulai ye? Tak ono si, gua buka channel wedoe satu bulan dua kali. Halo Mbak. Malah bosone biasae takoki. Dadi ben nek jawab yo ben penak to. Nggih. Ya arek Surabaya engko diladeni bahasa Indonesia. Ya opo sih? Klekep-klekep engko. Bahasa Jawa ae. Iki di omah kira-kira pirang dino? Senin balik. Senin balik. Oh, arepe melo demo itu ya. Besok di wali kota. Ya, yo didungak nih, moga-moga sukses. Terima kasih. Dari Anda dan teman-teman Anda. Jadi pekerja seni ku ben iso megawe neng ngono lho. Pekerja seni kan juga manusia gitu. Butuh makan. Nah, butuh makan, butuh minum. Terus kira-kira pulang lagi berapa minggu? Dua minggu. Berarti dua minggu lagi dari sekarang pulang lagi ke Kediri ya. Kira-kira kalau ditawarin diajak gaya video gimana? Masuk orang belum orang neng buat kok channel masuk iya mbak bapak gelem dah gini guys. Jadi Mbak Suci sama Mbak Fafa ini pulang ke Kediri dari Surabaya. Sana kan kerja sebagai artis di Surabaya sana, pulangnya dua minggu sekali. Ya. Dan di saat pulang nanti kita akan buat video gabung sama Woko Channel ya Mbak ya. Tunggu nanti video-video lucu kami di Woko Channel. Setiap dua minggu sekali ada Mbak Fafa sama Mbak Febri. Jo kita nanpora. Insya Allah. Insya Allah ilalar. Saya penting. Yo, nek jarene teman-teman di Woko Channel iki jarene anu, nek gak ana wedoke ampang. Lah yo. Padahal saya dhewe berusaha ngelucu gitu. Iya deh. Di situ nanti siap dijadikan peran apa aja ya, Mbak? Siap ya. Petani atau penjual nasi pecel atau penjual kopi atau bahkan peternak bebek mau ya. Ya, kalau Mbak Fafa bisa ngasih makan kerbau? Bisa. Gue baru ini kayaknya film, film pendek. Iya deh, kue wong loro ya. Eh, judulnya kayak Bojo Loro. Iya deh. Mau ya dicoba nanti kita bikin video pendek. Enggak. Upload di Woko Story. Enggak, iya mungkin kalau jajal di jajal. Oke, siap ya. Cari habis ini kita cari lokasi dulu. Oke. Ngopi dulu guys. Satu neng dulu. Jangan lupa ngopi. Kalau nggak ngopi kurang inspirasi. Ya gitu. Jangan lupa ngopi. Kalau nggak ngopi kurang inspirasi. Gitu. Rasanya piye Mbak Febri? Rasanya pas. Ono paite. Ono legine. Kehidupan. Ya kayak uripe sampean niku. Kopi. Ya toh. Satu cangkir. Heeh. Sejuta cerita. Nah, iki lho. Iki bubuke, ya toh. Iki banyune, ya toh. Terus iki gulone. Ya, iki lho. Justru kopi itu hal yang istimewa adalah bubuknya. Bubuknya bukan bubuk luwak. Iya. Tapi garangan. Luwak karo garangan ya apa? Garangan. Ora podo. Kita mau diajak Pak Ndut lagi pindah lokasi. Eh, suter rene iki. Ajak. Jalur
Pindah lokasi, Pak Dut. Ndi sing disot di. Jalan Tunjuno. Dut nang dineh iki. Kita mencari tempat yang syahdu. Bogo apa arepan? Rasa rono-rono. Untuk pemanasan. Pemanasan apa? Paren sik lho, pamit. Jedinge ning kali. Jenenge tenggane bae iku, tenggane Dion iku. Oh, nggih. Lah ning iki, iki anu iki legane Batati iki. Oh, nika, iya nika. Ah. Jedinge ning kali. Nggih, wong telak lepen mongko. Nggih, Bu. Amit nggih, Bu. Tiang wedok, Bu, peh rodok susah nek wis nguyuh. Susah mending golek ning nggon. Kon nguyu ning sor gedang ora gelem. Mah gedeng, uyuh. No. No iki. Lah nek iki nang kulino iki nguyu ning tengah lapangan ra popo nek iki. Sing iki. Nang wit. Didelok Joko. Ndi. Kancane, kancane Dik, kancane Pak Ndut ya. Kembar. Ndut, golek kancamu lho. Apa? Halo bro. Oh, nomor. Lawet. Kok lah. Sikat ge derek teng anu tipis. Iku bojo kula niku. Penyu. Bojone karo-karone niki, Bu. Nek sing celana biru niku bojo pertama. Nek sing kuning niku bojo kedua. Nggih, saestu niku. Nggih. Ku kan pengusaha napa kripik to, Bu. Sing jono biru niku wau bojo pertama. Jono kuning niku wau. Ini piye, Bos? Aku tak nggo motor, aku tak nang sawah ngene arepe apa lek arane? Nyemprot pari ya. Ya, Bos, ibuke lho takok, Bos. Bojo jene loro. Nggih, aku. Wong suge sembarang barang ketutan ya. Nggih. Benten nek kalih tiang gunung. Nggih. Temelane teng gunung. Lha yo. Padha rumput tertekil. Bojo loro apa aku ora duwe bojo, Bu. Wong koyo ngono malah bojone loro lho, Bu. Ternyata aku ning kali karo bapak iku mau duwe. Awakmu teko ngamuk-ngamuk kok tau apa ngono lho. Iki wae kan pundi ta? Dalem? Ping pundi? Niki wae nggih. Nggih griya-griya ning ngeterne bos kula jalan-jalan kalih nyonyae nggih. Kripik gedang. Hah? Pengusaha kripik, Bu. Kripik. Nggih. Kripik kreco. Sukses niku. Griyane apa? Nggih niku Pak damel teng Tegil. Tingkat sak kamar tapi tingkat lur. Anu ya, kamu video. Anu gak capek lho lar ke video. Pi Mbak Papa wis lega? Wis. Wah, pelong eh. Pasti sambelmu sengak kurang lombok. Aku anak lanang tak tau nyambung. Sing jaler. Nggih, jaler. Saged masak? Saged wong penggane teng perantauan. Nggih. Gak oleh tukaran lho, Mbok Nom karo Mbok Wek. Ibuke mau lho takok. Iku mosok tenan, Mas. Iya, aku muni ngono. Sing ya tak omong to nek sampean iki kan Mbok Nome. Sing lam jaket kuning mau mbok wae. Pengusaha kripik bapak e sugih, ra umum. Omah tingkat to kan. Sak kamar tingkat. Iki piye Mas Te? Bos. Anu bar. Bos piye? Gak ngerti. Badhe ngobat pari. Monggo, Bu. Ya Allah. Kok ngono kok. Anu nang kali lho. Bu, matur suwun nggih. Nggih, sami-sami. Piye to critane iki? Karo arep dalange karo aku. Dan moto mengke teng pinggir mriko. Aku ndek ngarep ya. Entuk lawange dibuka tok nae. Nggih, pon kula buka. Nggih, aku tak nang sawah sik arep nyemprot pari. Nyemprot pari. Ha nyemprot pari. Dulur. Ya Mas, hati-hati ya. Nggih, ketane. Mari ngono aku budal nggo motor.
terus kok bisa jadi pikir aku kok gak enak kalau nyusul ya. Ayo lor, kita mulai lor. Film pendeknya Mbak Febri sama Mbak Fafa, bintang baru kita di Woko Channel. Wow. Hah? Iya, dalang sih jikuk sepeda. Dalang sih jikuk sepeda, Pak Ndu. Enggak, aku gung ngerti karepe. Enggak, kira-kira nak bendo ta gak? Ikan diganti karo Pak Ndu. Mau kan karepku nyeritakne adventure kan simpel banget kan niku, gak perlu properti akeh. Mandak nyilih terus sedelu. Enggak anu gak kenal paling gak enak. Oh enggak, cara tak ngomong lo gak popo. Iya aku kok ternyusul numpak peda Mbak ngene ceritane. Cek kok bari mari ngene tak takokane. Mbak Papa. Iya. Kedinginan tidak? Biasa kedinginan. Udah biasa kedinginan. Udah biasa kedinginan karena pakai baju. Mbokmu aku nang sawah sik arepe nyemprot pari. Nggih, Pak. Ora muleh, aja mampir-mampir. Iya, iya, Mbok. Iya. Wis wis ayo. Saya Mbokmu. Nah. Iya, Pak, nih hati-hati. Suwene rek janjian wis rong jam gak teko-teko. Mulai kok garangane. Purane yo dik telat. Cuman terus ayo. Iki cepetan. Enak nang iki. Pikiranku kok gak kue enak ya? Wis tak susuli. Ini kok jangan nyemprot pari. Nyemprot pari ini tanggane ya. Wis to yang, sampean gak usah khawatir. Sampean jalu apa lah pangga tak turuti. Nang ora iki tapi jadi nyemprot pari. Ampun mbokmu. Ampun. Tangan. Ampun mbokmu. Piye, mari ki bakar-bakar ya. Bakar apa? Rumah. Bakar perasaan. Bakar perasaan. Perasaan hati seorang istri yang diselingkuhi. Aduh. Anyel wes, anyel. Anyel tuturanmu. Surup iki pencahayaane malah apik lho. Iya kan? Timbang seteng awan ana kaya gak seneng. Wes ah, mulai yuk. Mulai ayo Mas. Ya mulai sih lor. Daging turahan, daging tang, daging turahan. Daging turahan.